Wonten panjenenganipun Mas Dokter Kopang Sumangga Rengga Budaya. Apa iki? Bose ya joget Run. Mas Sugi, Mas Komang. Sawetara suwe ora ketemu rasane kangen jroning ati. Ayo yo. Iki bose YouTuber yo melu joget. Mas Rudi panggung reja matur nuwun rawuhipun. Sore-sore bulan Kang Glowo. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan kanca kabeh edak gojekan Rembulan yen sama kok ame-ame kaya-kaya kanca kabeh aja padha turu Getuk asale saka-saka teman masa ngentuk ikut nabani apa getuk asale saka teman yen ora petuk yen ora petuk atine ra gegel aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku mangko aja ngono mas aja ngono aja ngono kadung janji mas aku mangko jajali Mas Komang sing duwe lara kejelinu disuntik Mas Komang. Enak Run. Sesarengan Rengga Budaya baju biru. Ayo yo iye ayo hae lo siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu tolong aku mas tempat tinggalku mencari Sudirman tiga delapan aku
rengga budaya hae husa husa hae husa husa ha Pak Komang, kau semua anyar Pak Komang. Pak Komang, Run, Pak Komang kau saya anyar. Kancane ya dibagi itu Pak Komang. Kau saya anyar kancane nanti pikiri ya. Basuki, kau saya loh, kau saya. Mas Nurdin, matur nuwun. Asa goyang sini. Wancine wis titiwanti sore. Munggo kepenake ayo lur yen blonjono sakjroning pasar Kemplak. Di Angel ayo londo sayu pasar Ngemplak wanci sore Susuan wong blonjo lan wong eceran etok kesandung selak weruh karo bakule monggo sing niki napa sing nika kula pilih niku jalaran bakule ayu bat kok sebrana aku wis kadung tresna kliyak yo blojo nang pasar Kemplak Dik saem rawuh Mas Kirun. Aja susah ngono. Marane aku nangis. Aja susah to, Dik.
Ayo lo. Oh, wah, rego budaya Ah. Kok sik katon yamene deoka. Bocah gantenge sak Jatimulya. Warho. Hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey. Oh. Ayo. Iki coba wenehno Pak Kirun njaluk lenga wangi, Pak Kirun. Oh, ayo Kang Mardek. Dik Nana. Dik Sakoro yo kamu. Iya, ayo nomanoto. Sira sing ati-ati lena pangendamu. Hei. Ho. Piko Pak Kopi. Piko Pak Kopi. Piko Pak Kopi. Ora nek. Piko Pak Kopi. Ora nek. Piko Pak Kopi. Ora nek. Piko Pak. Bos motor ini. Bos motor. Mas Kandung. Mas Kandung. Om. Elena Pangendamu dari kita Manono. Awas, gapurane anyar. Hei, mangan. Mangan, Mas. Ayo, mangan. Ayo. Run, Kirun. Mangan roti donat, Run. Hei. Mangan, mangan. Renggo budaya larangane wong Jatimulya. Renggo budaya. Asli yo.
Ayo lho, Gek. Oh ini rata. Ya. Pak Dokter Gomang dadi ora kaoka. Pak Dokter Gomang dadi kene ora keto lho. Aku nek Pak Dokter dadi ngene demen ta. Lo. Lo. Ai, Yuk. Yo. Rego budaya. Kali ngaturi kawenikan dening para penonton. Pun ngantos kesupen mangke dalu tasih wonten pahargyan malih. Wonten Turangga Jengki dan juga kawan-kawan. Hae. Oh iyo. Lo yo. Hae.
bisa lali bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Mriki matur kesanuwun nika dhumateng kagem para penonton sedaya. Ingkang sampun katuraken sonten mrika minangka pamungkasing ngatur pasugatan Rangga Budaya wonten siang menika. Argipun ngantos kesupen samangke dalu jaranan Rangga Budaya tasih kasambung malih. Pramila dhumateng para penonton pun kesupen mangke dalu tasih kasambung malih. Tarbinya ngrawuhaken bintang tamu wonten Turangga Jeki Masami dan juga kawan-kawan ada di Rinvi Ananda. Dan kuduri Sugeng kondur Sugeng pemanggian samangke dalu Demi balik kagem para kanca-kanca dulur-dulur Sugeng kondur pemanggian samangke dalu matur sembah nuwun kanca-kanca pedagang kanca-kanca YouTuber Bolong Ngopi Tulung Agung SGS Audio dan juga kerjasamanya menika wonten Tera Masril dan juga Lekwing Sanggar Tunggal Jati AG Pro. Matur nuwun sebatur saking kawula sesanti tansah panggiya bagya mulya. Pepanggihan samangke dalu pramila para rawuh sugeng kondur sugeng pepisan pepanggihan samangke dalu matur nuwun. Yeah.